ngejak marang aku Mas Agung mbok ayo to. Sing nom-nom dikaryake gawe penabuh, gawe niaga di menopo kesenian ana kecamatan Kedunggalar ki ngrembaka ana ya kuwi mau tukulane. Oh, utamane sapa? Utamane pepundenku ya kuwi mau Papi Ludiono. Papi Ludiono. Sing semangat ngalor ngidul nduk ning nyatane yoga asuhane Papi Ludiono lawan ya kuwi mau Pak Menpiar dadi tenan. Iki 100% warga masyarakat Kedunggalar. Masyarakat Jati Gembol ya enek beberapa, enek telu. Mas Topik, ayo ngadeg kok Mas Topik. Ngadeg. Gak apa-apa ngadeg kok. Ngadeg kok. Ha, niki tiyang Jati Gembol. Wah jan. Cah rupane kaya ganungan kok ya. Iso nabuh, matur nuwun. Nduk, mula nanggap dalang agung kuwi ya kuwi mau nglestarekke kesenian sing ana Kedunggalar. Ngono. Aku ikhlas lahir batin, Nduk. Aku ya kuwi mau tak pangeni 3 tahun, muga-muga yoga iki go internasional. Tak gawa ngalor ngidul. Ya, matur nuwun. Lawan disengguyung ya kuwi mau Waranggana Nduk, Widyawati cacah ana 1 2 3 4. Ana 1 2 3 4. Sing mepet kowe iki sapa, Mak? Sing mepet aku iki enggak. Biasane sing mepet aku bojoku Nduk. Ning iki wonge absen. Bojoku absen. Lah iki sing kedua. Ora. Adikku wedok Diah Ayu Niken Pratiwi. Sing iki nembe ya kowe mau menjalani studi, menjalani pendidikan S2 ana ing Universitas 11 Maret Surakarta. Calone S2 Nduk, magister calone. Matur nuwun. Saiki sinden ki paling ora minimal sarjana. Satria Wasis ki minimal sarjana Nduk. Ngono. Sak banjure lah iki kondang iki pesinden sing ora tedas dibacok, ora kobong nek dibong. Menika pesinden Rainaga. Mbok yo sing apik. Oh iya. Padha ndak niken ngono kuwi mosok Rainaga. Maaf. Lah yo nyembur nah. Maaf. Tak tepungke. Pangapunten Bapak Ibu, menika pesinden kondang ingkang mijil saking tlatah Kendal Kabupaten Ngawi, Roro Ayu Diah Ayu Inces inggih menika. Menika Inces. Menika pangapunten nyuwun pangestu dumateng Bapak Ibu wonten Sumberagung tahun 2026 bulane Maret Mbak Inces badhe terbang datang Malaysia. Menjalani hukuman gantung. Tanggapan Mas. Tanggapan nek ngono. Tanggapan wayang. Oh, tanggapan wayang. Oh, sepurane tak kira dihukum gantung. Derekne Pak Alek teng mriku Malaysia. Mosok sinden kok dihukum gantung. Oh iya, maaf. Pedus kok piye? Maaf. Aku dandan awet jam 6 lho. Iya. Kaya sia-sia menar dihukum gantung. Kok sinden ayune kok ngene kok. Iya. Aku ditengi wong ora iso meteng kok terima. Ces. Mbak. Terima kasih Mbak Inces, menika Mbak Inces ingkang mijil saking tlatah Kendal Kabupaten Ngawi. Endi? Dawung. Sik. Dawung ki nggo napa kok do guyu? Dawung ki nggo napa? Nggon pakan manuk, Mas. Bakul kroto. Jenengan turun kroto kula. Sing kulino nukani krotomu sapa? Mas Erik. Heeh. Mas Erik. Masa Mas Erik doyan karo krotomu? Mas Erik Terus Mas piar mercon kuwi. Piar. Men piar. Heeh. Kuwi barang kuwi langganan kok. Kurang selawe Mas piar. Kurene genep 50. Kowe engko dilewek karo Mak Jangkung ya. Oh, seneng no. Terima kasih nggih Mbak Inces. Sabanjure menika Mbak Nur Hayati ingkang mijil saking tlatah Kendal ugi. Sabanjure menika Mbak Vita Aprilia Suhana sarjana pendidikan ingkang mijil saking